So ben sih. Kamu exhaust loh. Apa? Ngevip? Kan karena buka exhaust kan orang lembab. Iya. Wong iki kuwi cendolane gedhi lho, Sa. Kamu apa nang cendolane lan malam? Lah iki cendolane gedhi iki. Iki lho tutupan iki lho, cendelo kuwi. Masa harus berhenti? Pinggir toko kah? Iya, ayo, pinggir toko gitu? Iya. Sip. Tak dulu di sini, Yuja tamu, Mas Didi kan ini jampet. Ya. Eh, bapak ibu jalan yang ini lah, ngapain, bingung-bingung. Bismillah, aku rotok rentan BRD sale. Iya, soalnya... Pengiriman, aku gak... Iya. Kok orang kok peranu nembikan si penjualnya lu gak? Pengiriman. Nek ketok gedhi gak? Nek gedhi gak? Gak. Soale dhek ngerti oh iki barang gedhi iki. Yo dhek penguncal ki ora kuat. Yo mangane. Yo kur turun koyo mesti gludak ngono kan. Mati seneni dhek. Apik ya packing-e ya. Secara packing lho. Jadi gak lah, gak iku, oh gak hardis moro hardis langsung diiku gak saya ono iki ne. Ini neng di foto nang sal. Iki kok ben ora. Ben liquid. Iki ben liquid. Oh, ndi? Sol ga? Sering aku nang kono, ya dolanan kadang-kadang. Jadi di DM ambek sal. Tapi oh ya ngono. Ya jan fiturannya Mas. Oh, fitur selingkuhan. Yo, aku tiko nono di. Jual, cuy, cuy, ada uti anu ni Mas Rizal lo ciri. Diskusi ini, forumnya orang-orang, tidak berperan. Apa?